Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngampurane sedulur kabeh sing subrek sekabeh anek nyong ngampurane ki lagi libur dhisik dikarenakan kondisine sing kaya lagi ora pit kaya gue. Ya. Oke, rek takon wae sing gawe. Iya, tenang. Tenang, Bro. Tenang ya. Yang penting aja kelalen terus supreke. Oke, karena lagi saudara-saudara kita lagi pada anu, apa ya? Lebra suram, jadi kayong break disit ye. Jadi ngesok maning insyaallah di lagi tiket kenapaan sing luwe. Jos lah pokoke. Bahan apa? Ya, bahan tas kayak, bahan apa kayak, pokoknya intinya sih sekiranya tadi supaya ngguyu-ngguyu biasa, Bro. Oke? Okay? Protein apa siapa? Ya, protein kayak, broncot kayak apa siapa, pedus. Ya, ngampuran ya, lagi ngampuran baru wis ya. Yang keprimen mau neng. Ya, lagi ngonong ya, mau neng ya. Lesu ya gue. Sing mau? Iya. Sing wingi. Iya, ada pengertian. Ya gue. Iya. Iya, ya ngesuk-ngesuk maning wis mesoraha. Ya gue. Pancen bener. Oh, intine ya Aiko. Iya. Hai, Aiko, Bro. Dengamu Aiko, Aiko, moci-moci iya. Biasa. Salam ya. Gimochi. Iya, salam ah, gimochi. Aiko. Gimochi. Iya. Sing mau. Wis suwe. Lagi lesu. Ngene ya. Gampang maning kok. Minggu ya, esok ya. Gawe filme maning ya. Ah, sama lagi. Iya. Tenang. Lesu. Salam iya. Seduluran. Iya. Jowo ne. Jowo ne. Iya. Iya. Indonesia. Iya. Iya. Ayo. Siap. Wis. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam.